Bismillahirrahmanirrahim. Gunungan diserahkan panjenenganipun inggih menika Bapak Mardianto. Diserahkan kepada kita Lurah Mito Darsono. Gunungan sudah diserahkan kepada kita Lurah Mito Darsono. Menentukan pagelaran wayang kulit sudah atas dimulai. Selamat menyaksikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pasewakan busana sudra maneka sebab musbiten udyana yang panggreng kang sarwa rukma Nara
Kurawa kobroprat sanyo sumirat Nyaring klit soliweran Lertak klit sisireng langit lamun sirang guru kaki amin yo manungsa prayata ingkang becik martabate sarta kang rugeng hukum ibadah mengirangi syukur lan wong tapa kang wis mungkur pangwikir pawawahen yang Sasanti Amar Sudyana tepi dharma ing reh kautaman sadurunging dumadi jagat raya kana muhung gumelaring alam suwung ingkang langgut tatanpa tepi neng ning nes kolonik mating pramundita sinaputing Durgama saser pengganingan tinitah purweng kayun ulun ambika wiwaraning carita sinungging pelampita kilupit langening budaya luhung biar padang ana sanepan ing adesan suwuh arep Bratawitana Rahayu Sagung dumadi Rahayu Sagung Bawana nenggih negari pundi menika ingkang minangka perwakane kangge negari satunggal Darbina sedasa muhung ing negara Hastina Yonggat Cahaya Yeliman Benawi Yang Kuru Janggara pantes yen Praja Hastina kinarya purwaning carita karana dumadi saking bumi ingkang bebanjaran
dasar sinala sungapaning toya benawi tinampi ombak ing samudra dirumaya ingkang langut tanpa padut pegating paningaga pantok uruting Cakrawala waneh-waneh cakri ing dhisik saweneh tinebing jurang cerung sela karang kinepung susuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir anter sasana jembar kabekaning pasir gumelar ginaris pinggir tanem tuwuh ingkang morakabi Pandya Katarisnya gelar gumelar yayah Rukmi Sari ingkang pinangku ing Pratiwi mategalan rikaya mangklung wit-witane pala kapendhem pala kasimpar pala gumandhul yang pala wija cinawi tetukulan jejampi keng warni-warni temah agawe kasarasaning diri ingon raja kaya pitik iwen sang saya ngrembaka siang aglaring pangonan datanpa cinancangan wanci serap surya samya mulih mring kandange suwang-suwang sinten teges jero enot ingkang mengkoni bumi Astina nenggih ing ngajeng duluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana Prabu Jayapitana Prabu Jakapitana Prabu Tripamangsa Prabu Gendari Sita ya Sang Prabu Drestaratwaja Nutri sajuga sanata miyos sinewa kang sininggil pinaturata lenggah dampar genteng kang pinalibet ing kencana Lamak batut permadani sinebaran kang sari-sari Pinanda wedhari sajebat kasturi pinarebet para bedhaya Srimpi Yada ingkang samya manggung tetanggung sinten ingkang kebar lenggah lan sanata parampur Hastina Dayang Drona ya Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja Suta sumambung wingking mencorong tejane sasatra dene lintang pandrana nenggih kadang werda Narendra nganggo Sang Karna Basusena ya Sang Suryatmaja Pantareng dangu nampi rawing keng roke Mandura Prabu Baladewa bubuh dene rohanacarani gabyuk rangkulan manem Brama ingkang raka tumuli derajat lenggah dadan tanggene sebaning patih hasil retyan patih Harya Sangguri ingkang anyapring pasa jenar semambung Rayinata sapring tirta tinalan Raden Kartomarma sawetawis dangu samata dereng kayos pangandikane mangkono sabdane ringkeng dereng kayos sing lisan bahat sugeng kayun kayun yun gawing nata Sirewang Sukma
harta yang prawono panggihan saya manuk semen gawi kalian rat beneng karukan wabeta orang biasa yo sekarang mongko saudara sameng sarwi Pantas agung kang probawira anwarga sakakaring ring lelabuhanipun mangkono janmo utama tumanem ing sapi ing saben rikala mangsa mangsa masuk budi
lairet dan tapi kasatriyanipun si Lohanuraga Nyomet piasing sesami yekwaran wong kang berak agama Kangus waspada ing patra mangayut ayat winasis wasana wasing jiwangga melok tanpa aling aling kang aling kaliling menganeng rasa lawuh kaksi saliring aman hanglang tanpa tapi yeku narang topo tapaning
Iwang Sukmo Sang Bupati Iwang Sukmo mangat diluwe mugia tansah jangkung murih kayuwanan ingsun Penemban Sukolimo dah Iwang Drono katuran pujo trembagi mugi kunjuk sanda pepadanipun Bapa Penemban Begawan Drono Penemban oleh semuanya tempe kuduk monyor lah Allah cukrek nok manung linggih ya paring berbagai panduka nggih anak Prabu Duryudana katurken bapa cat anggen kula nampi nggih ndadosaken suka gembirane manah ingkang bapa ing Sukalima wangsul pangestawanipun ingkang bapa katur nggih nggih iya kula tampi dawuh sami-sami mugi kasekakno pinarakipun Bapa Penemban Sukalima dah Iwang Drono nok nggih sampun boten kirang prayogi kok nggih Kakang Merpati nganggo katuran puja Basuki rawuhipun Kakang Awangga Kakang Merpati Basukarno iya Yai katampi tangan kekalih kula tampi tangan kekalih mambaginipun Yai Prabu Durpati katuripun Kakang wangsul taklimipun ingkang raka katur Yai Prabu Duryudana iya kula tampi dawuh sami-saminipun prayogaken pinaripun sampun boten kirang prayogi Yai Paman apa biyen ndadekake kageting atipaking ro paman Abdo Sonawi cedhak manir ora ketagi lungguhing Paman Patih Haryo Sangguni Paman kawula nuwun inggih kados menapa to kagiyating manah kula ingkang paman kepatosan nampi timbalan saking Padhek Indra tuwatosipun manah kula ingkang paman tanpa pepindhan angin dupi sampun marak siba wonten ngasanata aswatos kala wau sirna awit napa kaprabawan panguwas paduka Gusti kula ingkang sinuwun tembungipun tadah wadana nggih bebasan pinurutna wonten ing abahan pinandhekna wonten waras pring kalungit putung pinalangna remuk sinawataken boten yen ta kula ingkang maman swala karsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Paman Pati sapa kang madangi peweteng sapa kang babati rungkut kejaba sira Paman Patih Haryo Sangguni yen sira paman duweni dosa pati yakti mung kapatrapan hukum loro dene yen sira paman duweni dosa loro yakti jagung parimbermane praja ati kawula nuwun inggih matur suwun Gusti napa badhe wonten dawuh ingkang wigati ketitik nggih paduka nyaketaken lenggahipun ingkang paman kepatosan nggih Paman Pati ana bab kang perlu ndandharaken pasiwakan dimen trawaca penampamu sira Paman Patih Haryo Sangguni mara gage maju langang seka sithik
Sun Jarwani sira paman patih Haryo Summan kawula nok nuwun inggih ngesuwaken ingkang adawuh atap para hat sari kemongkon mring Sang Dwija kadya dewar jiwa kakak sing tias dahat kiraning karyan lira antuk samyong yak rengganing prabata roning kadhep pindha pangawening Sang Dwija lunging kadung malengkung kadyuping maruta manda Paman nun kewonten timbalan ingkang adawuh samangya sawetara parikuting sun ngormati rawuh Kanjeng Koko Prabu Baladewa kawula nok nuwun inggih ngesuwaken ingkang adawuh Gusti Koko Prabu sasak kados kajugrukan wukir sari kebon segara madu awit rawuhipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa rayenta ngaturaken pasegan panakrami mugi kunjuk sandhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Yayi puja perbaginipun Yayi Prabu Duryudana kantoripun Kakang kula tampi tangan kula kalih kakalungaken wonten ing lungaya kapetekaken mungging Pranaja rumeketing Wardaya mawana arah daging Kang Yuwana wangsul pangesawanipun Kakang katur handika Yayi Prabu Kurupati lho kadha-kadha kalinggo muntung imbono kegiatan tumrap kengrayi sumrambah brayat Soto Kurawa dadosaken kagiyating penggalih Koko Prabu kepareng tidak rawuh boten paliwara saderengipun menehi kabar dhateng ingkang rayi satemah kula mboten saged mapak jumbuh lan satataning kanarindang duh Koko Prabu Baladewa nuwun sewu saking raosipun Kakang sampun boten kirang anggen paduka mapak prapanipun Kakang
wonten pasewakan Ngastina. Lan malih nggenipun Kakang boten ngabari sadurunge niki pancen kula anggap Ngastina niku nggih Mandura, Mandura nggih Ngastina. Dadi ibarate kaya dene suruh lumah lan kurepe dinulu siji rupane ning yen diningkit tunggal rasane. Cekak aos Yayi Prabu Muropati. Kula sawang pasewakan dinten mangke menika biduran padatan. Lan mawi paduka menika mutan paduka eling nggih paduka utusan duta kekalih. Suwanpun negari Mandura ngaturake pun nang Nawara unjuk lan pun kakak. Sareng kula tampi kula bikak kula waos surau sing tulis nedengipun pasewakan kang wigati wonten negari Ngastina pun kakang kasuwun temeking praja Ngastina. Perlunipun apa monggo tumentara paring dawuh pun kakang badhe midhangetaken kanthi tetela Kyai Prabu Duryudana. Lolong indra mangu-mangu Leno tanpa kanen Leno tanpa kanen Yen Santulus mangku Sangyaku komo Sanoto muda usnya Sanoto muda usnya Hangra Rapo Monggo yen pancen wonten perlu-perlune napa le pancen handika Kyai Prabu Duryudana menika nandhang pepeteng tumutana paring dawuh sababipun napa sinten ngerti nggih awit tekanipun kakang menika saged madangi penggalipun Kyai Prabu Muropati. Letetra Kyai Prabu Duryudana menika nandhang raruwet tumutana paring dawuh sinten ngertos inggih awit prapanipun kakang saged melu hangulari Kyai Prabu Duryudana. Nggih. Matur gunging panuwun ingkang tanpa pamit. Lan upami kula ingkang rayi boten paring dawuh yekosipun paduka Koko Prabu sampun saged ngraosaken nggih. Pancen beda swancana pasewakan gum negari Ngastina ingkang sakawit saben pun kakang menika sampun jagung lan Kyai Prabu Muropati kawontenanipun menika tentrem. Ning niki raosipun kraos tintrim ingkang dipun penggalih Kyai Prabu Duryudana niki napa Koko Prabu? Sepisan ngangen kopi wengi napa mboten tegesipun paduka dawuh ngangen niku lah kopi wengi paman iki wigati aja slometan nggih nyuwun duka piyantun niku timbangane kenceng raosipun monggo dipun damel mendelong tegesipun sawetawis anggen kula menggalih babagan jaganing jagat ingkang aran Prangagung Bratayuda Jaya Binangun
ingkang gelem boten gelem kedah kedadosan perang ageng kula boten saged bayangke umpami ngantos kedadosan perangipun para kadang Pandhawa kelawan Trayi ing Astina mongko sami-sami darah satu warga tunggal nak sanak Koko Prabu Baladewa niku ingkang mongko sunggal kaping kalih jumbuh lan dawuhipun Koko Prabu Baladewa ngastina boten tentrem ning tintrim krana kawontenan ngastina kang kenging yodining jagat ketaman pagebluk mayang kara enjing sakit sonten dumugi ning pejah kosok wangsulipun kados ngaten monggo nyatanipun kerai sampun budidaya kempaken raos angulir budi nyroya para pinter para sarjana sujane budi ngulama Yai Brahmana Resi parikedah nambah wiyodi ngastina wedine mung gagar wigar tanantuk damel gading alit saumpami kumantil raosing manah kula dewaten kawula tasih negari ngadina lole semara semanten dagudeg manyar-manyar alhamdulillah cukrek sing muni apa kakang ora wurung kok gaweanipun kakang angger anak Prabu Duryudana ngrembug perkara wiyadi kang napa negara Ngastina iku sing ditempuhke ora liya ya mung kakang yen kudu sadar lho kakang iki pancen pakaryaning Brahmana perkara tentrem ora tentrem perkara apik ora apik aja apik ngono ta liyane tembung apik ngono ora enak becik ya becik kuwi pancen garapane Kakang Rubayadara kejaba yen ana kang magepokan cecengilan uga kahanan negara Ngastina kang ora jenjem babagan tata prajurit kuwi garapane Patih Sengkuni Sengkuni pancen apa-apa kuwi bagi dhewe-dhewe ibarate bonang kuwi khusus bonang ora perlu ngrangkep-ngrangkep ngono ning krana sing rebaki nandang sakit nandang lara kena wiyadining jagat kena penyakit apa ora iso nguyu iki mung ganggu dadi prostat kaya ngono kuwi mula pancen disalurke iki penting kita seminggu iki ping pindho iki penting banget kuwi engko jaga kesehatan sing kuwi engko jaga kesehatan mulane bune cah-cah iki tak kandhani le panjenengan ingsun ki mbutuhke aja mikir hararino kudu samaku ing gati sawegong kiri ibaratnya jagung kudu diler ben ditutuli titik ngono iya kuwi penting Kang penting demi jaga kesehatan ya Koko Prabu prayoginipun kados pundi nyuwun kali damar paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Yayi nuwun sewu para madya wasana samendhangan wonten ing ngampun anggen kula midharetaken dawuh ngendikanipun Yayi Prabu Kurupati magepokan jangkaning jagat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun niki pancen boten kenging dipun wiradadi ning sedaya menika gumantung dhateng pribadi paduka lan kadang-kadang kula para Pandhawa ngemuti ingkang winastan Bratayuda menika sampun kaperang dados gangsal kang dipun wastani setunggal perang pamuksa angka kalih perang Guntarayana kaping 3 perang Gunjali-Suta ingkang kaping sekawan ingkang paduka dawaken Bratayuda Jaya Binangun
dipun petung kanthi jangkep dipun entung kanthi genep ingkang anjalari tok sumbering perkara dumadosipun Bratayuda niki napa monggo dipun onceki bareng-bareng dipun wudari bareng-bareng nek aku ora usah diudari aku cucul dhewe wae dadi aku ora tau kok diudari nek anggere wis ngerti ngono tak cuculi dhewe sing ngene wonten jauh apa sing mbok rembug nggih radi nyisih kedhik niki kagem penyegaran ngoten Bratayuda iku ngandalari napa namung perkara warisan negara Ngastina bola bali wungsal wangsul marambah makaping angger pun kakang sapejatongan Prabu Duryudana ingkang drembug mung perkara negara Ngastina cara carane dimen boten dumados Prangagung Bratayuda napa kula sampun paring dawuh ibaratnya negara Ngastina ku ora beda kaya dene semangka lamun to dipun sigar kapilah dados salih saperangan dhateng para Pandhawa saperangan dari Prabu Duryudana jangkaning jagat ingkang winastan Prandonya kaping 4 Bratayuda menika saged wurung Yayi Prabu Duryudana